1 juta saya ikut. Biasanya itu 3 juta berarti apa? Iya, terus dana upgrade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sepi ya. Ya ora Kira usah. Tak dongake mawon sejawab salam selamat dunia akhirat. Nggih, tetep kene kabeh. Mugi dipun pernakiti Gusti Allah, ditata Gusti Allah. Paling ora bukti aja iki sing kathah sekala barokah. Putra putrine sing saleh-saleh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa amarona bil ittihadi wasilatil arham. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wonten ngersanipun para alim, para kiai, sesepuh galah bini sepuh ingkang tansah kala cadung doa lan barokah ilmunipun. Dumateng para bapak, galah para ibu, keluarga besar Rioni Banika Jaya Ngasinah, Daya kemawon ingkang tansah kala mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun warga ageng saking Bani Kadian ingkang dipun sponsori panjenenganipun Bapak Kiai Panudi, Bapak Kiai Bukhari Abari Bukhari namanya nggih. Ingkang tansah kala mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Hamim, mun rawuh dereng nggih Pak Hamim nggih. Kok boten teng ajeng. Niki wae kok. Mongke anu mawon nggih, mau duwe sadurunge istirahat nggih. Nggih. Mene batu istirahat, makan bersama bermangan udah mulai. Tok ya? Nggih. Balik mawon iki. Setuju ah? Nggih. Iku usule Pak Haji Darmo ngono. Kang nek istirahat udah mangan dipek, bermangan udah mulai kok. Ngomong duwe ra ono. Nek Pak Haji kami tak jaluk wis delok mawon lho nggih, singkat mawon. Ya. Ora usah semake akeh delok mawon nek kudu ono payu dhewe. Ngoten niku panyuwune sok ibu. Dumateng para bapak, ibu sedaya kemawon. Nggih, boten usah kewetan. Keluarga saking Daya Bani tesih kompak nggih. Tesih kuatah, alhamdulillah. Daya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken. Lebih khusus panjenenganipun orkes dangdut napa-napa iki jenenge? Selawatan. Selawatan apa le? Grup selawatan dari Melambang Batam yang diketuai oleh Bapak Danang, Mas Danang ingkang tansah kula mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah. Kanjeng rahmat nikmatan hidayahipun Allah arupi tetepipun iman lan Islam ginanjar sehat jasmani rohani sehingga wonten kalodhangan enjang menika kita saged berkumpul laksanakaken nggih menika reuni nggih. Reuni ini wis tuwa niki Bu nggih Pak nggih. Pun 26 tahun mulai tahun 2000 saniki 2026. Iku ujug-ujug ana nggih kabari boten nate nyambut nembe niki wae lho nggih. Ya Allah, panjenengan nek ngono malah mau itu jane ndek. Nggih ya Allah. Kok nembe kenal niki wae 26 tahun lagi muncul Kang. Wah, biasane kok dikon mau itu malah nggih. Kalau masih malih apa yang guyu waktu tadi ini guyu. Ya Allah gini santai mawon gitu. Ya Allah ini gitu barokah
kumpulan nggih ngenten iki reuni nggih. Lama kelamaan muncul enten nggih. Nah iki lho jane ketuane perlu diganti nggih, ketua reuni ini lho ketua panitiane perlu diganti ta nggih. Wis tunggu niki nggih, ganti sing nom-nom lho. Tapi nek ditunjuk angel lho. Langsung mau jadi diduding mawon nggih. Tetep nek kula teng belakangnya. Nah nek kon muar terus aku mlaku wis pincang niki lho. Tunggule ra kuat. Ya Allah. Jadi kalau ada niki lho calon tunggal terus mantau nih tak si banding ya suara buanter cetok nek omongan ini dadane ketua panitia anu reuni mau deh setuju wis sampean langsung mawon nggih terus mantau ketua panitiane nggih diseseni difatihai nggih Al-Fatihah. Pripun ora gentinan lho likur taun dari ajek kowe nanti doano rasa ora genti maksudnya ya bakune karo duwike ya menawa doan menawa iki ana duwike anggar setahun untuk 2000 atau 1000 ne lho menawa royoan iki ora ono ya anane somben somben bayarannya jengben mawon nggih. Oh ndoyo pira meneh lah. Jengben mawon nggih. Ya Allah. Guyon mawon Bu nggih. Ya Allah. Salawat masalam kita aturaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wawasan selawat kula panjenengan sami tansah dipun pernah dening Allah, dipun tata dening Allah kangge barokah selawat. Ngoten nggih. Kehidupanipun keluarga besar Bani Kojoyo sedaya panjenengan makmur. Anggenipun duge peparing guampil, anggenipun pados rezeki sing kathah sing halal barokah. Amin Allahumma. Amin. Niki ape lali kula untuk amanah Fatihah nggih. Mungkin nek kadung nyambut biasanya lali. Ini amanah penting ya, wajib bersana undang tenang. Nek atas derek sing sakit, nggih. Lapor kali kula mungkin tak Fatihah. Niki enten kula yang kalih kala wau nggih. Kula rinake Fatihahipun nyuwun barokah Fatihah kanthi ikhlas. Mugi-mugi derek kula ingkang sakit panjenenganipun Bapak Ali Mustofa putra sang Bapak Sukardi Sukijan ingkang nembe sakit nggih komplikasi penyakite nggih kalih mantu kula Di Susanto sakitnya 10 sasi aman nek ana mantu kula ora mlaku ya tolong tak tangisi awake lemune ngono entek kan ya mugi kanthi barokah wasa Fatihah panjenengan sami Sukawin bisa gitu ya Sukarwi Pak Sukarwi ya nggih Pak Sukarwi sebabnya kanthi wawasan Fatihah panjenengan sami sedaya penyakitipun dipun angkat dening Allah pun paring sembuh dening Allah saged mangke nglaksanakaken nggih menika aktivitas sehari-hari tambah tekun ibadahipun. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisafati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'alillahi lahumul Fatihah. Matur nuwun kanthi wawasan Fatihah panjenengan sami ingkang kelas kala wau mugi-mugi dipun tampi ngersanipun Allah saged sebab penyakitipun Bapak Sukardi Sukarwi, Bapak Ali Mustofa, panjenenganipun kula Susanto pun enggal berparing masyarakat. Nggih. Dumateng para bapak, dalah para ibu ingkang kula hormati, jadi panitia mboten badhe nyambut yang kathah mboten. Niki ningali wektale sampun jam 10:30 nggih. Diluk mawon, ya ora selawatan. Selawatane Kang Bukhari wae kalih Pak Kaji Darmo nggih. Nek Pak Kaji Darmo pun nadane kocar kadir. Nah, niku wis. Dari panitia ingkang ampun sepindah mengucapkan terima kasih matur nuwun sangat atas panjenengan sami
ingkang sampun meluangkan wekdal saperlu rawi napa dados dakwah lan undanganipun panitia saged rawuh wonten menika majelis. Mugi-mugi rawuh panjenengan wonten menika majelis riyani dipun catet dening Allah dados amal ibadah ingkang dipun tampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh leres-leres panjenengan jembah rezekine dawa yuswane dawa umure sing barokah minad dunya ila akhirah amin Allahumma amin. Ini sikap-sikap mawon ajeng ingkang kalih dalam terima kasih matur nuwun ingkang langkung kathah kula sampaiaken dumateng donatur abadi. Donatur abadi niki winginane kula niki gadah ide tenggene golek Pak Rohmat. Lho nek reone sing teko bangsa wong 300 ora ana. Lah nek 10.000 sampe 3.000-an. Lah saiki kok 3.000 dibelah opo nang ya. Alhamdulillah dari ide kula sampai akhir tenggine bolo-bolo pengurus dasar musyawarah kula pados diantarane sing gadah rezeki nggih sing purun sing gadah rezeki jane kok gelem untuk kok 100 lho jane wis sampai ora usah urunan 10.000 wis tenang nggih pamane ora mangkato nggih tenang tetep wis ana duit kan kelakuan. Jadi rione poin pertama duit. Angger sana duit sama orang mangkato tetap laku berjalan. Jangan tenang ya. Ya Allah. Nanti kalau mengucapkan terima kasih atas panjenengan sami. Mugi-mugi donatur ingkang kala suni. Niki pikantuk yang 50 lebih. Yang menawi enten sing kenging ketinggalan dereng ekron derekake monggo lah. Derek titip sudah pas tahun pisan kok. Minangka buah biasanya kan udah bosak nggak ada ya setahun padahal nah ngono nek ditarik panitia ono sing muni aku gak ikrar ya ono wonten niku kudu 50.000 gede 100.000 ya Allah nek buah itu piro itu padahal iki celeng kanggo akhirat paling setahun lebih jatah 200 bahkan 300 mungkin masalah mau saya nggih. Kalau niki sering hanya untuk kula gantung kula piyambak. Pertama nek pribadi kula ya, keluarga kula piyambak. Ajan ya kang 50, 100, ana sing 150, ana sing 200. Keluarga kula piyambak nek contoh niku untuk juta luwih kok. Itu ada kula tok. Upane kok anti sanang berani sudah juta ya berubah. Contohnya ngoten. Nggih. Pramila sang menika atas amal panjenengan tenggene acara reuni menika menika dana abadi donatur abadi tahunan namung dalam ucapan matur nuwun saged ndongaake kemawon mugi-mugi amal panjenengan dipun tampi wonten ngarsanipun Allah saged sebab panjenengan sami anggenipun nyambut damel pun parana gampil pikantuk rezeki sing kathah sing alam barokah parengono ilmu sing kathah barokah parengono nggih menika putra sing saleh lan salehah kok menawi dipun timbali dening Allah wangsul wonten ngarsanipun Allah kali beto husnul khotimah. Dumateng para bapak dalam para ibu ingkang kula hormati ingkang salajengipun dalem awantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng para bapak dalam para ibu winginane undanganipun beredar niki dina Ahad. Semare zaman rumiyin niku cara prediksi badane Jumat. Tapi nyatane tenggene dina Setu. Lane kula barang asal usulan kengene Bu Hajah Sukarti, terus kengene sane saya Kaji Sukijan. Nek badane Setu tanggal 2 darah ngomong nggih Kang. Nggih. Alhamdulillah kula pikir-pikir ajeng kula nyuwun bendara arto kalih ewu setelahke tenggene Kang Wanuti kalih laporan. Iki diundur ya Kang, ketone meragukan dina Jumat badane. Mulai dina Jumat tanggal 2 darah ngomong nggih. Terus kula matur Kang Wanuti terus tak undur dina Selasa.
dina Selasa ini berarti tepat ya tanggal sekawan. Semua mulai dari awal niku reori tanggal sekawan. Terkecuali nek pas dina Jumat niku berarti tanggal gangsal nanti tengene Galonggo niku nabe tanggal gangsal. Kalau saya menikah dari panitia sepindah malih nyuwun ingkang ngapunten yang kata. Terus upami wonten sing sebagian ora ngerti, Mas sewu nggih. Maidu panitiane panitia siap dipaidu. Ngoten nggih. Selesaiipun ingkang paling akhir dalam menika wekdal nggih menika acara halal bihalal. Bapak halal bihalal niki Idul Fitri niki ada 4 perkara yang perlu dijalani. Sono kata-kata bodoh pertama takbiran, ya. Betul takbiran awak ini kewajiban zakat fitrah. Zakat fitrah esok riyo id, lajeng betul riyo bodoh, lajeng kula halal bi halal. Ngoten iki. Nggih, mungkin kersane cerange Pak Kamil nggih, ya tak terange kula kesuwen. Ngoten nggih mawon, nggih. Semonten ingkang saged kula aturaken menawi dalem anggenipun matur wonten nggih menika kirang langkungipun dalem nyuwun maaf ing langkung kata. Ngoten nggih. Iki dalem wis mboten. Niki langsung mawon mangke sambutan laporan keuangan langsung mau ido langsung istirahat. Badhe istirahat terus samakan ngoten nggih. Nggih. Nggih ngoten nggih. Nggih. Kersane orang mulai kabeh, nek ora nemu iduwe malah do mulai kabeh kados. Ngoten tenan. Kita akhiri kanthi ucapan nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.